ning jengglong aja. Oke nang jengglong. Oke. Ayo lek, golek iwak lek. Sing entek etane Andri. Heeh, entek ngono. Ya oleh-oleh sekebo barang. Ya gajile ning kene karo beritane ya. Oleh piro kuwi? 5 kental. Biasane. Biasane 3 kental 4 kental. 5 kental 48 Karo me sing kedhak cilik kuwi? Ono ento anu 20. Rene apik. Heeh. Biasane wis kebo. Kebo. Muga-muga gitu. Tukang jaranan iki, golek jaman tukang jaranan. Lah iya. Konten barang lho. Wah, iki kan iki. Wah, roso iki. Nek butuh macet tukang arit. Lho. Aja akeh lek. Ora iki. Lah iya, lah iki lho. Lek pakan iki yo. Makan sapi. Iki padha ora ndek bojone iki kan. Padha iki. Lah ya padha. Lah iki pisan yo entah ora ndek bojo iki. Ora ndek bojo. Lek nek wong amu-amuan ora apa-apa. Lah yo. Wong telu ora ndek bojo iki. Ayo. Sapine waret nganune ora waret ya susah wong. Lah mas sing akeh. Yo omahe adoh. Kontenmu laris dong. Wong gunung iki. Ya sik no Pak Wantek kae lho kok. Ajane lakune ndak enak. Luwe, padha luwe iki lho, rawan-awan wae mangan wis. Wis, omong yo. Iki wong Kalimantan iki teko kene Sumatera Kalimantan. Ajange godhong. Wis no jutaan kok. Kapan bare sesuk? Patang dino aja rene. Heeh. Jangane tahu lur karo kacang, pas awane pedes iki sawangane. Ora wani mangan lek. Ya ora to. Pedes Ya, dan ora mangan lek. senengane pedes. Pedes wong. Iwake jawab aja. Wah, iwake melayu iki ora mbok sidok iki. Iwake mlayu. Ora nggo banyu Empal. putih. Putih nduk. Lah iya. Empal
Bal gondrong. Magrewok. Hai, Wah, jangan kayak wong hilang ya di contong. Pak Mantek. Nah, iki lho. jeneri ya, iwake tak ngene. Oh iya, iki lho. Ndak pengen butuh anu iki mantu iki. Iki ranti bojo ya ane iki. Wong-wong telu kene ranti bojo. Gantian wes. Pilihan Ngarit ya pinter. ngaret pinter. Lah ya wong telu. Lah iya. Entakne Pak Mantek, terus ki omah rane sedang ngono. Dangne. Oke. Iki dipilih iki. Yang pamane pilih-pilih iki jan muka mlaku ae mangan. Sitoke nelongso wali suwek. Wali jebol lur. Manuk iber. Wih, Joko. Ya Joko loro sing Joko ngene. Pilihan. Joko nang omah. Joko ning omah. Wah, Nah, dipilih. jan. Wah, gali semua mangan iki. Mbok ulu ora mbok kremah kuwi ra tedas dan. Nek pendatang baru apa piye kae? Lho. Ini iki lho, sing ngebutuhkan tak omong tak anu to iki wong telu sing ra payu. Iki sitoke iki yo golek bojo. Ora patek payu ya. Iki yo golek bojo. Sing nyuting yo golek bojo. Pacar dia bojo makan kulit bojo. Sing nyuting. Ayo mangan Mas, wis ramani kono. Mbak Prat mesti lah Mbak Prat. Iki mangan berdua. Wah, iki serotok semlumut kami tua teh iki. Nyapa? Jagungnya kelepan. Omahe Pak Supra esuk mesak pares galengan kok. Tangisan Cina kami tua. Iya jelas. Jadi ada sapi dah. Iya enggak. Lah ya. Dujokno diingi iki mendem digejalokne Anu, jogone. mees. Oh, Jalukne anu banyu kambing. banyu kambil sok mari. Lah balik bar maghrib kae roh-roh anu. Lah balik pamit to. Balik bar maghrib kok. Sing mendem pamit tuane. Sapine. Ora ngerti roh-roh balik bar maghrib lho. Apa? Lu, Mendem apa? Mbok ora paham ngomong es iki. Dada kok anune. Enggak paham masalah ku ya. Kono kan balik kan bengi-bengi jam 7. Kita ngarit ning ndi. Anu jagung Pak Mantek. Ning Purwokerto lho dheke. Antrek wong-wong kuwi lho. Apa? Upang opo. Tekne kancane ngengei. Oke. Santen apa Pak? Hari Surya. Oh. Dua aku. Oh. Sesuk takon ganti rembulan to. Ganti pangan neh lah rembulan. Yo iya. Ini tasang itu Mas. Mahmud diret saiki apa piye? Ben diret wong loro iki. Nelongso kancane nggih pireng ya iki nggih. Enggak duwe ajang. Enggak duwe ajang. Wah, iki lho mangan yo. Iki trek. Tak aret manane terus. Asine kayak kasep kae lho. Dari mana kuwi kasih? Ora lak ngeret buah bonggol kasep. Ora mentolo aku adalah gantane tak ora. Ibu Pak Mantek. Poel-poel. Wong ngaret wis rodok poel butuh ning. Kudune ngene Pak Mantek.